Ora jangkar saiki. Seketek-seketekipun saged kula cobi. Apa? Mboko seketek-seketekipun saged kula cobi. Setitik. Nggih, setitik-setitikipun. Kok setetek. Setitik-setitikipun ajeng kula cobi. Ah, setitik karo tetek iki beda. Oh, nggih, setetek mboten setitik. Setitik mboten setetek. Aja setetek. Mboten pareng setetek. Merganipun menapa? Oh, setetek niku mboten sae niku. Ora entuk setetek. Mboten enak. Enak. Wonten ing niki apa kupingipun mboten kepenak setetek. Enak wis to. Oh, enak. Aku ora ngerti kok soalé. Aku ki ora ming satetek kok. Sok rong tetek aku ki. Oh. Sinden, ya. Mau ngendikane arep nyumbang nembang karo ngendang kok. Heeh, nyumbang nendang karo nembang. Ya, ben supaya alon-alon, awas ngiwa. Iki senengane ngabani ora. Alon nggih, pun dilenggahke mriku jumeneng. Mawon jumeneng mawon. Madhep penonton, Mas. Apa jenenge kok madhep penonton? Dek yo ora ngerti penontone nendi ya. Ah, madhep mriku pun pas. Iya. Ayo Mbak Elisa dikancani Mbak Elisa. Ya. Ora apa-apa. Iya. Dikancani. Iya. Wong Mas Fajar ya ora ngerti bentukmu kaya ngopo iki. Ya bener nggih. Mas Fajar mboten ngertos nggih bentukan kula kados napa mboten ngertos nggih. Tapi mesti ngertos nek ati kula niku sae ngeten nggih. Wah. Nggih mboten Mas. Nggih. Pripun ngaten lho, cantiknya tuh cantik hati gitu kan ya? Iya. Iya, Cantik bagaikan apa? Bagaikan apa? Angel nek bagaikan. Ora dong bagaikan apa wong dhek urung tau weruh apa-apa kok. Dibagaikan yo dirasake kaya apa. Mula nek Mas Fajar nganti muni cantik bagaikan rembulan, ngapusi aku tak ngono. Rembulan iki kaya ngapa aku. Tapi nek kaya Mas Fajar ngene nggih saged menggambarkan pribadi dhewe Oh iya, mesti. pasti dia itu punya perasaan yang lebih peka daripada kita. Jadi matahari, bulan kaya ngapa wis duwe gambaran dhewe. Wis duwe, nggih. Pun gadang nggih Mas Fajar. sampun. Oh. Sampeyan kok ora kaya dek ning totokanku clos-clos ngomong sakniki kok perlu pemikiran. Kaya Georgie Mas. Jare iklan dredeg ya, Pak. Ampun dredeg. Dredeg pripun? Mergane napa jejer Elisa? Mboten masalah ngoten. Lah pripun? Dredeg tekno masuk angin. Oh, masuk angin. Mboten tekno napa teng ajenganipun penonton niku to, Pak. Mboten napa-napa. Wong sampeyan yo ora iso ngerti akeh napa sithike penonton. Oh, pun dianggap dianggap niki sing do nyuwara niku tip ngonten mawon. Nggih, anggap pitik-pitik ngono ya. Kok pitik jengkolmu. Ya, ana konser ning arepe pitik-pitik ngono kan rasane gilang grogine ya. Pitik teneh kluruk terus. Nggih. Mas Fajar ajeng nembang napa nyeker menapa? Ayo, pelok napa slendro? Pelok napa Pelok. slendro? Pelok meleh. Iya. Wah. Niki Pak Geter nggih, sing Geter nggih. Napa? Sing gender Pak Geter. Geter niki ngasta piyambak. Oh, ngasta piyambak. Sing gender Pak Suradi. Oh, Pak Suradi. Liike Pak Geter. Abang Bungki. Harapane Abang Bungke. Iya, itu. Lho niku Beken ora nama beken. sencaki to, Pak. Wah niki persis niki. Niki wedhuse ngeyel we diantil kok. Wis goleki ramban ra dipangan. Enggal napa? Apa le Mas? Napa meleh wong. Nggih. Nggih. Napa Mas Fajar? Idam sari Oh mawon. nggih. Nggih. Dibawani. Ya mangga. Lho, kalih bawa napa? Lho lang napa? Le nembang kalih bawa. Kowe lah sampean niku kok malah gecul. Bawa ngidul karo sing wedok. Nggawa gitar. Numpak montor. Numpak montor. Duh wong. Ngapunten nggih rada nderek-nderek nggih Mboten napa-napa. Alasane pira swara ki mesti ngono kuwi. Sinden parang. Duh wong ayu. Wah, jam.
pepujaning hati Ye, nah. Sae nggih Pak Bu nggih. Saya luar biasa kok. Iya, pancen ya tenan. Kaya ngene wong nandang asmara Sampeyan niku klatene pundi, Mas? Kula Prambanan tepatipun Pandan Simping, Pak. Oh, Pandan Simping. Nggih. Kali kanu pom bensin? Tanpa bensin. Tanpa bensin. Nggih. Oh iya, Pandan Simping kok ya. Lha mriki mau kali sinten? Bapak. Oh, kali bapake to? Nggih, lha niku. Ndak. Lucu Mas. Gitu lagi. Mesti mau wis kangsen. Pokoke nek ngarani aku ning kiwamu. Kali bapak, ha niku. Ning rada geseh sithik. Ra weruhe mbok emen. Ra weruhe apa-apa ya dadi ya. Lho, kok apa kagungan garwan apa? Dereng no, Pak. Oh, dereng. Elisa nggih jomblo. Kula nggih jomblo lho, Mas. Wah, sama-sama jomblo. Iya, pripun? Jenengan ganteng kula ayu. Ah, wis. Ayu tenan. Awang kula bentuk kulae pripun mboten ngertos kula niku. Makane niki kula le nganu ngomongke, Mas. Ha nggih. Sampeyan mang percaya, sing jeneng wong lanang niku dialem wong wedok bagus, berarti bagus tenan. Pun semelang. Ampun cengenges-cengenges. Ya seneng kok ya. Cocok. Ya, wis. Dugi putih wae nggih. Alah. Dilali kelengan ngeng. Apa ta? Wis ta kuwi ya. Dereng. Dotewa. Mah kisruh ya, suwe-suwe. Wah, gara-gara iki lho saingan iki lho marai. Tangguh terus ket mau ora. Oh ya meneng wae ngono iki ra obah blas. Liwire disalah. Dotewa tenan niku. Duh dewa Jawata kong welas sono mring awak mami Cengkae mantul. Lah iki iso tenan ya kegut sinden-sinden iki kok. Suarane kok apik ya, ya wis lumayan entuk suarane ra ketang mripate ra werep. lumayan. Sapa ngerti entuk wong kene rek ra. Aku duwe kok kanca tunane traun ku luwih gleleng tunane Fajar iki. Luwih gleleng karo njaluk kopi, Mas. Ya, tak gaweke nganggo bar ngombe. Wah, mak biar. Aku ya takon sing mak biar iki apane. Semak berapane matane ra roh ya. Wah, semben sauni-unine. Ampun nesu lho Mas Fajar. Mboten. Nggih. Lah niku nggih. Jane ngeten Pak Seno. Pripun? Lah niku nek saben dinten mboten berengke swanten jenengan niku wis kaya kurang ngeten. Lah pripun? Napa kula mangi japi mawon? Ana jeruk minum jeruk makan jeruk. Ah, ya apik jerukku. Jerukmu poleng kok. Wo nek gelem knidha. Jaya no, Pak. Iya. Lanjutke, Mas. Besok kapan katekan Coba niki. Jejer lan wong manis. Ya. jejer lan wong manis. Edan ya. Piye melu aku wae apa, Mas? Siap. Miyaga wae malah.
Siap. Ning wiraswaraku wis 3 tak patenane 1 apa piye? Nggih, kula sagah Pak menawi dipun ajak sagah. Ah, nang kene ya bingung le nuntun niku lho. Mboten usah dituntun cukup tumpake tronthong. Umpamakna nah kodha tanpa prau sasat sarah ing Caladri neno kok ana sempritan barengin ta apa? Ayo tukang parkir, Mas. Tukang parkir ngetos kula garukan ya. Kowe iki sampean ki rawuh kok sobonggon kaya ngono lho. Kang ngertos garukan barang. Aneh-aneh le bayar piye lho. Lah kula niku negat bis ten niku ten terminal niku ora anten sempritan. Aku kula wedi kula ten polisi. Bulane Mas jenten pundi? Lah jenengan polisi ta Pak? Mboten kula niku tukang parkir. Oh, dikira garukan. Aku kula kinten garukan tiwas kemayu. Sampean kok iso ngerti garukan iku pas teng pundi? Ten Prambanan. Ten Bogem. Ten Prambanan. Lah kok sampean kok tekan Prambanan niku kok ngerti garukan iku sampean pas napa kula tak takon. Pas mlampah-mlampah, Pak. Melampah-melampah kok. Adewe tenah teken ndi-ndi. Biasa. Nganggo teken kae ya iso tak-tek ngono kae. Teken. Teteken tekun bakate tekan. Ngidam sarias moro arek kepleset wis iso tekan gone ta, Pak? Ya, nek ora wis pinter larasan ora bakal ya. Yo sing nembang sapa? Mas Fajar wae, Elisa men ngancani tok. Duet mawon. Duet. Weh lah panjang meso njaluk duet. Ora duet ya ora mareme. Ya marem wae ora. Padake apa? Padake kaya ngene iki ra iso piye-piye, Pak. Unjuk kepolean. Yes, kowe dunekke ngono ki piye? Nggih salut kula tetepan. Ah iya kok ya. Pripun Mas? Duet tenan lho. Siap. Oh siap nggih. Nggih. Iya, Mbak Elisa kuwi sinden berilmu tinggi. Sampeyan ya kudu nganu respek karo panjenengane. Ya ngono ya, Mak. Lha wingi sempet ditantang kali tangga kula, Pak. Pripun? Kowe nek iso karo Mbak Elisa, duet karo Mbak Elisa, wah tak ujengi jempol 1000. Jempole mongko papatmu kan. 1000 nyilek. Monggo jempole papat sing 1000 apane. Lah ya sampean niku nuwun sewu, kok jaman sakniki niku aja gampang diapusi wong. Kok nek iso duet karo Elisa tak anu acungi jempol 1000. Wonten niku wis rasa tok percaya, niku rasa digugu. Iya. Gusti niku mau adil, nyatane sampean niku iso duet karo Elisa lho gitu. Iya. Dalane werna-werna. Mergo dalan sampean sering nonton kula terus ngekeki layang. Nggih, iya. Sami nuliske sinten ya, Mas? Bapake niku. Oh, bapake. Kula kan nuliske awan wae. Tulisane iso apik. Biasane nek sampean sing nulis mesti ora urut garis. Enggak, ngono medun. Lah ajeng kula print niku kok ora pas. Piye ajeng dinama? Di-print. Agene ngeprinte ora pas. Dekno mau sumbar. Lho, nek pas ya wis biasa ya. Ha iya. Monggo diatpun aturaken. Upama sliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Kali ngono hati-hati salawase
Pak Seno. Dalem. Napa gara-gara wingi niku jenengan ngendika perpindo niku dados viral, Pak. Napa? Perpindo niku. Perpindo niku napa? Persatuan Picak Indonesia. Oleh ku viral ya. Kula malah lali lho. Kok sampean yo ngeling-eling lho. Lah aku tahun niku anggere napa liwat mlaku ngoten niku. Perpindo. Perpindo dasmu. Kula ora marapi sampean lho man. Nika jane minggu geculane ya karang sing jeneng viral karo mboten niku ora dipilih-pilih kok. Mboten napa-napa diakoni mawon. Lah nggih, wong kula ngakoni. Ayo nek ora perpindo ya ora gayeng to ngoten. Nggih, nek ana sing ngene perpindo, sampeyan perndasmu ngono. Heeh. Lah ya omong, permunyuk. Monggo munyuke ra ono to. Monggo. Kula badhe criyos sekedhik. Nggih pripun Mas? Bila kula nika rumiyin menika rumiyin menika nate saged nyepeda. Sampean? Nggih. Saged nyepeda Mas. Nggih. Nen tanpa capo. Nggih. Nyepeda kalih kanca. Nggih. Ah diomongi terus wis terus bablas. Bablas pripun? Kali. Oh. Wah malah ampuh lho sampean niku. Niki sing dawa raya rawani lho numpak pit nek kali niku. Sampeyan niku nuwun sewu. Duwe cacat netra. Calahina cacat netra kok wani ngepit ning kali niku nek ora manusia super mboten wonten. Manusia super. Ah, sinten sing bablas kali? Wong kula nek kali niku meng nglekar kok. Oh, sepedane teng kali, rusak kan. Mboten. Oh. Niku mung ngimpi to, sampeyan mboten iki saestu. Oh, nggih. Sesuk meneh nek ngepit teng dalan nggih, ampun teng kali. Ya. Kula sakare ora mesake nek sampeyan nggih pun nabrak gapura bola-bali ya, Pak. Oh, mboten napa-napa pokoke kudu nganti nabrak. Terus ning gapura mboten ten refleks nek sing nabrak sing ditabrak cewek ya. Iya. Alah ngarep golek cewek meneh. Iya. Aneh wong cewek karo rae sampean ra ngerti. Ah kita aja ngerti pripun lagi. Ndemok ngene ora wani Ampun kasus sampean. Ah nggih kasus. Ndemok kok. Nggih niki kula caosi Mas. Nggih nggih sangu kundur nggih. Nggih, Pak. Nggih mriki dituntun saku iki ajar. Tapi kita kada munggah lho Pak angel. Iki bolong lho. Lah iya retine sesuk bentar. Tak jupoke wae ngopo iki. Aja aku arep ngetes karo Mas. Munggah sithik Mas, dilit. Nah, terus sithik awas iki ana iki kayune rada rene Mas. Nah, rada rene meneh. Siap. Ha, iki tangane rene Mas. Nah, kula niku jane mung pengen ngerti. Nggih. Sampeyan niku mboten ngerti mboten weruh to? Nggih. Kok iso mbedakake dit 100 terus 50. Tak tes saiki. Nggih. Nek iso kabeh bener PN kabeh sing teng tangan kula niki. Nggih. Niki pinten? Duh modar ya. Ayo.
Ayo. Pinten? Aja terganggu karo penonton. Heeh. Pokoke anu instinge dhewe. Wah, sosir rusak ya. Tak ngenek terus sosir apa ayu iki. Pripun? 100, Pak. Wah, tepat. Pinten, Ya. Niki hebat. pinten? Niku balise, niku balise. Nggih. Niki pinten? Nah, soalnya sok diukur bedane. Nggih. Gede cilike pinten ayo. Aduh kok padha kabeh. Oh, utuh. Pira? 50 ya, Pak. Ah, pun niki kabeh mangpek nggo niki nggih tuku sepeda nggih. Kali nggih nyemplung kali melih nggih. Ojo Mas, ojo. Ayo Mas ini tak. Matur suwun. Ayo Awas. tuntun sa. Wah, wangun kaya suami istri kok bisa. Ora apa-apa. Ya matur. Mas Fajar. Tanggal 1 kula teng kantor Prambanan, kantor Candi Nggih, nika. insyaallah. Nggih. Nggih, kula siap nego dawuh panjenengan. Nggih. Lha apa nggih? Nggih, Mboten Pak. napa-napa, mboten napa-napa. Mengke kula izin nggih karo sing nanggap. Nggih. Mengke wonten bintang tamu adine Marwata ngono ngakon. Nek Marwata niku untune dawa, nek niku mripate ra weruh. Iya. Nggih, matur suwun. Wah, nyenengke ya, Mak. Oke, Pak. Aku duwe loro kok ngono ki nok saiki nok. Iya, sing siji wong Gambiran, sing siji Mas Fajar, jenenge ming diwalik. Sing Gambiran jenenge Mas Jafar. Jafar. Oh. Sesuk bakal ana neh jenenge Mas Faraj. Oh, Diwalik meneh. diwalik meneh jenenge. Rafaj. Iya. Mbak Elisa. Nggih, Pak. Panjenengan diaturi tindak mrene karo panitia. Nggih. Diweling kudu nggawa Mbak Elisa. Oh iya ngono ya, Mak. Ucapan Mbak Elisa gembara bapak-bapak pemerintah sing wis bangun gedung kelurahan Purwomartani becike kaya ngono apike kaya ngono nggih. Niki terinspirasi juga saking Mas Fajar. Menika Iya. kan saya sering survei ke desa-desa juga. Ini kan bukti kalau Mas Fajar itu bisa berkesenian ya Pak. Jadinya beliau kayak ngendang, bisa nembang, bisa. Jadi orang-orang seperti beliau, terus sebenarnya nggak cuma orang-orang seperti beliau, tapi masyarakat tuh banyak membutuhkan tempat untuk pentas. Oh, Jadi iya. mereka kadang cuma latihan, tapi nggak sempat pentas seperti itu. Jadi seperti kayak gini harus diapresiasi, kedah dipun apresiasi ngaten Kudu, dados. nggih. Ngaten niki wonten gedung kados menika mbok menawi wonten mengke wonten pendopo, tambahan pendopo napa-napa mengke saged masyarakat bisa semakin berkeseniannya lebih banyak lagi, jadi bisa belajar nggak cuman gamelan, bisa ketoprak, bisa macam-macam. Jadinya kesenian di Purwomartani ini bisa hidup Luar kayak gitu. biasa. Semoga Ide yang bagus Nggih. ya. Ngono ya, Mak. berawal dari gedung ini ya Pak, semoga bisa nanti semakin luas, ada pendoponya, ada macam-macam kayak gitu. Iya. Tur Mas Fajar ki ya dadi motivasi kagem penyandang cacat lainne. Nggih, leres. Kadang kala ana sing lumpuh, ya ora iso mlaku ning iso berkesenian, ngendang, iso nembang. Ya ngono ku ya, Mak. Iya. Dadi awake dhewe ora nolak. Mereka-mereka itu kadang berkecil hati nek arep berkesenian, Iya, betul. berbudaya campur karo awake dhewe. Mongko janjane awake dhewe ora nolak, malah justru Betul. Memberi penghargaan penuh. iya. Iya. Ayo kowe nembang. Ya Nggih, kula jaturake. nembang. Nonton pamundutan apa mboten? Iki ana susulan sa. Ya. Napa? Persewaan tenda dan alat pesta Trijaya. Oke. Melayani persewaan peralatan pesta pernikahan, dekorasi, tenda, kursi, panggung, sound system dan lain-lain. Mas Sigit Sujadi. Alamat Jalan Perum Pertamina Sidokerto Purwomartani Kalasan Sleman. Oh iya. Nyuwun Nyuwun lagu. lagu? Pepeling. Oh, babeling. Ayo kowe nembang pepeling, ngarep Nggih. kowe nuwun sewu. Agamamu ra Islam ning kowe iso nembang Oh sing iya. dadi tuntunane wong Islam. Oh Ya. jelas, Pak. Saya supaya senang, Pak. ya supaya kabeh ora bedak-bedake. Nggih, leres. Ini banyak jadi intrik, jadi buat netizen juga banyak intrik. Ini Elisa kok non tapi nyanyinya lagu rukun Islam kayak gitu. Padahal kula nggih mboten napa-napa, wong kula nggih seneng ngaten. Kan Betul. pengajakan untuk semua beribadah nggih, Pak ya. Pokoknya Jadi gitu. bertoleransi sesama Nggih, umat beragama. leres. Ya, Bawa monggo. nggih, Pak. Rukun Islam kang lima puniki kata
neno aja padha ditinggalke rukun lima niku neno sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang Ramadan nindake poso Ramadan nindake poso kapat yakat ping 5 ibadah haji nenone rukun Islam sampurna ya mangga yuk hey yuk wis janji ransah dielingke
pepeling Pak Sena. Napa meleh? Sik to. Kowe iki mbok omongan sing halus iso ora to? Oh, nggih saged niku saged. Nah, coba saiki nek aku basa Indonesia kowe njawabno. Oh, inggih. Nah. Inggih saged. Cobi mawon. Madhep penonton. Oh, inggih niki sampun madhep nggih. Napa? Nuwun para rawuh. Kok dadi aku basa Jawa. Walik ora. Sekarang yo waduh angel basa Indonesia iki. Cobi. Diwalek to? Pak Seno mikir basa Indonesia, aku mikir basa krama. Mah. Loh, iya to? Ya maksude matur dhumateng para pamirsa ditirokke. Oh nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, sing halus. Sampun. Men merak ati, wong wedok ki merak ati sing paling penting. Inggih, kula merak ati. Nah. Ini tadi Niki wau. menika wau. Menika wau. Lagu Tembang. pepeling. Pepeleng nggih pepeleng. Nah, dumateng para Nah. Sing mumet sapa saiki? Untuk warga masyarakat Dumateng para warga masyarakat di Purwomartani wonten ing Purwomartani dengan adanya wonten ana ni wontenipun dengan adanya Balai Kelurahan wontenipun Balai Kelurahan menika ini sebagai tempat pelayanan masyarakat menika badhe ndadosaken kemasyarakatan warga pelayanan nggih. Saya harap kula pangajeng-ajeng kanthi balik ingkang saya harap dengan gedung yang baru ini kanthi balik ingkang enggol menika ingkang enggok ingkang enggal menika ingkang dung umum saya harap kula pangajeng-ajeng kerukunan selalu terjamin terjaga kerukunan dapat kados kejaga-jaga ugi para wiranemi dan anak muda-mudinya ugi para inem-inemnipun inem pelayan seksi po enom-enomnipun nem-nemanipun pesan saya kalian wengkang tiang sepuh nggih pesan saya pesen kula jangan sekali-sekali mendekati narkoba mutar ampun setunggal-setunggalipun men nyaketaken kalihan narkobanipun dan jangan sekali-sekali minum lan ampun setunggal-setunggalipun minum ngonjok minuman keras toyanipun atos piye kuwi toyanipun atos minuman keras kok toyo atos minuman keras minum adalah toyo ngonjok keras adalah atos ngunjuk atos ampun ngunjuk atos nggih sing empuk-empuk mawon nek ngunjuke iki kathok ora kok atos ora minuman keras ya toya ingkang boten sae ngono oh nggih toya ingkang boten sae mengke boten sae kedadosanipun caket ndadosaken mustakanipun panjenengan sedaya lan pemanggihanipun lan penggalihipun owah lajeng saged mlebet wonten ing griya gerah jiwa boten pareng aku jaluk iki sukit biyen sing tak gadang-gadang kowe iki somong kaya ngono kuwi lho ya ora ting percotot sak arepe dhewe anggere bareng nembang kompetisi pon matur nuwun kaya bakul Bringarjo kaya batu mau batinggi batu roek nggih niki sampun kula cobi nggih Pak Seno kula ajeng saged-sagedipun saged matur basa ingkang krama kalian panjenenganipun dalem sip ayo ora jangkar saiki ya seketek-seketekipun saged kula cobi apa mboko seketek-seketekipun saged kula cobi setitik nggih setitik-setitikipun kok setetek setitik-setitikipun ajeng kula cobi setitik karo tetek iki beda oh nggih setetek boten setitik boten setetek aja setetek boten pareng setetek merganipun menapa oh setetek niku boten sae niku ora entuk setetek boten enak wonten ing niki apa kupingipun boten kepenak setetek enak wis to
Oh, enak. Aku ora ngerti kok soalnya. Aku ki ora mung sak tetek kok. Sok rong tetek aku ki. Oh. Oh, beratosipun nggih setetek mawon. Ah, omong. Lho pripun to, Pak? Pokoke kudu loro. Oh, nggih, setetek. Setitik. Bocah Setitik. kandhane ngayal. Setitik. Oke, siap. Nggih. Mbak Elisa, iya iki arep kaya ngene iki ampuh lho, Nok. Sekolahe dhuwur iki. Bocah nek entuk dit ora dienggo seneng-seneng, ora dienggo tuku sandangan, ning dienggo kebaktian sosial. Oh. Anu mendatangi panti jompo, ya panti asuhan. Kebahagiaane Elisa ki nek iso mbantu karo wong sing kekurangan. Oh. Mboten jane nggih mboten. Nyumbang banyu ning tepus. Oh. Nyumbang toya. Ha iya, sak tangki 150.000 tukoke pirang-pirang tangki gorono. Ya, manen yo dhek di anu pengetahuan nek kokean le kokeh le dedono iki bakal rezekine rumintir. Ha kuwi wulang aku. Oh, iya. Nggih. Kula niku nek ten mriku mesti langsung kok. Oh, sekali simbah-simbah eyang-eyang niku. Oh, niki Mbak Elisa. Oh, sindennya Pak Seno. Injih leres. Oh, Pak Seno niku sae sangat kok saged mendidik muridnya kados mekaten. Piye? Sangar ta? Dadi rungokke kuwi. Kuwi lho, rungokke iki lho. Lho sinden-sinden sing asli Jawa iki aku blas ora percaya sak imit-imite. Delekke angel. Wis meteng ya menyang. Kaya nang omah ngaso. Loh, niki perjuangane malah keras lho. Perjuangane keras apa? Le nyawang ki ra tegel. Mangke nek mboten menyang ke sindene namung gangsal. Sinden ki anggere jejer rintik-rintik ngono disawang ketok apik ngono lho. Iya. Nggih. Aku bareng angger ning lho iki kok blenduk kok ora rata to iki. Iya. Wong biasane rata kok iki ora rata kok. Ana benjolan sing salah tempat iki. Lho. Ya ora apa-apa. Lah kudune ning endi? Wes ora tak takon. Lho. Kok Nek kudune salah tempat